Bangsaku nek wong telu kuwi ra jaga. Idulanane lompatan. Eneng karet sing cupeng-pengke kae. Oh. Lah iki awake ngati entek. Kae ra tau ngumpat. Mergo apa? Ajeg ngumpetke sing entek iki lho. Ora entek. Kok sering nglompati bojone jenengan bareng kok. Maksudnya benake gendeng jalu itu lho. Ngono di Mas. Gede. Jadi sampean arep ngadep Sultan Trenggono, Kanjeng Sultan. Aku ki menua apa kuwi? Apa itu kok? Loh. Biasa kok. Kudu entuk panyarujukku. Aku sih dituake neng kene. Nun sewu. Monggo. Wong sampean sing dituake lak aku neng kene to. Lah niki luwe tuwek mele malah. Iki wonten dalem nggih, jago. Bulu. Nggih. Eko. Dalem. Gak kersake uga aku nyuwun gone. Gonmu seneng-seneng, iki dikurangi. Mergo negara Kasultanan Demak kuwi lagi kisruh. Kulawarga Demak iki. Kula kuwi prihatin disuwun aja nganti Demak kanggo ajeng perang. Ya. Nggih. Mukmin, panuwun. Kula yang sunan. Ora perlu mukmin panuwun sowan ana ngersani pamanmu Sultan Trenggono. Mergo iki lagi gawat tegese ana kedadeyan sing kurang kepenak during rasa. Wiwit jumenengan kuwi pamanmu Sultan Trenggono kang kapilih. Ning pamanmu Surawiyata ora nrimake. Mula kowe ndak utus. Aja mbacut ana ing Kasultanan Demak. Kowe leleh dango ning dagang lasem sepisan. Sing genepe ping pindho. Kowe mengko liwato. Ana kahanan apa ana ing Panti Kudus. Ini, tak omongin. Lagi ya. Karo kadangmu. Sing ati-ati. Ngerti. Gak pangestu. Anu ya. Nyuwun pamit yang sunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat selamat. Kok ora.
ngarah aku dadi wong tuwa iku mung ngelingake ning ewon dene ora digugu malah keporo dadekake salah tampa. Lajengane Bu. Ya urung kan ngurungno ya dadekake peperangan antarane aku karo Yai Surawiyata. Nggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten kaliyan kadang kula panas. Ya kabeh iki pancen pomo luput tinggal ke pangapura iki sak pasine ning mbok yo. Sitik edeng padha ngrasakno rumangsa aku. Aku pun jaluk kawutuhane Bintara Jepang. Ora arep kepengenake Suraya sapa to jane Trenggono. Sapa to jane Surawiyata? Iki ra isih kadang karo kadang. Yen ing konone bentak sirah tung perkara palungguhan, sing kono moh pas sing dadi sesembahan sing enom, moh nyembah karo sing enom. Lho kuwi ra ya klen, kok kudune iki sing tuwa iki kudu wene pangertenan. Lah kok mboten wonten bebanten to, Bang? Ya jane meh wae ana. Umpama ora mlayu dadi apa? Surawiyata. Ji ingkang sabar sare. Ji mapan tasih enam niku tekis ngaten menika mboten anggadahi dipiku. Dengan aku ora oleh kahanan karo sliramu. Ning yo ki mau. Di bulan balenono wong jeneng wong sing kono kuwi wis ora seneng ora sarujuk. Mbok dimodel sing kepiye wae anane mbok tarso apa ora gelem. Jih pancen tatis ngaten menika kadang kula Suryawiyata. Penggalipun menika mboten saged kok ik ngrumaosi menika mboten saged kok kangen. Kok dene ra ya iso to. Sak ora-orane iki mau dheweke niku uga pengayoman ana ing dagang lasem. Bupati kudu ngerti to. Oh, iki nggon luput, iki nggon bener. Iko tundonane ngene, iki ngene kudune ra ngerti to. Waalaikumsalam. Duweni rasa welas. Ning welase tak balekake maneh. Iya yen kowe iki mau tuku yekti apa sing dadi kandhaku. Yen kono kedadian sing ora bener undang turutan. Sing dadi menika sinten? Dadiku. Yen jenenge sedulur tuwa ditekani adine ing kamangka. Adine kuwi lagi duweni ribet. Kene menapa penjenengan kok ndika ngaten? Ya bener kuwi lagi nandang ribet.
Yang sing kakung ki mau ya lagi wae ndek Suloyo karo aku salah tompo, salah penemu. Iki kok nek tak ayomi, tak kon mapan ning Cirebon malah dadi ping pindho. Perkarane salah tompone ping pindho malah dadake sing ora bener. Wonten sak pasipun menawi Sri Gading menika dumugi wonten ing papan mriki. Awit Cirebon menika kagungan panjenengan. Lan panjenengan menika kadhangipun saiki yen ora nangisi sedulure terus nangisi sapa? Ya. Sri Gading. Sinten, Mas? Pun kakang iki jane nek biyen wis tau ngomong. Yo kabeh ku ana embet-embetane ra ketang sak kodirane. Yo. Gading Mbak Ayumu. Ratu Mas Nyowes kan digo sing kaya ngono arep piye wae isih padangku. Yo. Ana sawetara ana ukuran kanggo ngasu. Mesti selehake pikirane, ora usah galehake apa-apa. Menawi nyaku kados ngaten menika kenapa mboten mesakaken. Lagi bobot gedhe kepadaan eneng perkara sing kaya ngono kuwi. Ketiwasan iki sedang pusaka wonten Bolak-moko. Bolak-moko? Iya, blok catatan kobir mboten wonten. Ya. Kuwi tenan. Iya. Kang Mas. Loh. Burung pasang sihiram. Kok mulai kaget salah aku? Pusaka Brong Setan kok bersih apa nih gedung pusaka wasoko pelanggani? Siati Sri Gading uga ora ana. Burung tan burung masih gading segi jalan ini pusaka. Masa bodoh tak tungkane? Kalian pulang sih. Sakut duko. Aku piye? Pulang boten saged nitro bisa kobrong setan kobir. Nggih. Setan kober ra bakal kelakon. Aku dadi sultan ana ning Demak Bintoro. Nek pancen kowe ora iso dipercaya. Kowe ora iso dijagake. Kowe minggah to wae. Ora sah bali. Ampun kok sampun kula menika garwa panjenengan lho, Kang Mas. Kula sampun nyobi badhe mendhetuk saka kalawa nanging kula mboten wantun. Sampun kaget ngaten to, Kang Mas. Wis cukup aku. Nek kowe iso klakon nyolong pusaka kowe garwa aku ning nek ora kowe dudu garwa aku wis kowe minggat kula garwa pinjenengan ora
garwo, kongkon rapet tusuk garwo. Sampun penjenengan ikhlas menawi to kula kesah. Ikhlas. Penjenengan badhe megat kula. Yo. Oh nggih. Lho lho, sik. Aja bodo. Aja ngono to ki ajen aja to. Dadi, kene. Penjenengan menika karo garwane kok ya terus gak sia mung perkara sak pusaka lho ya. Ora, kuwi mung nyoba tresnamu ki. Karo pun kakang ki sepiro ngono lho ki ajen. Nggih, awit aku tresna kula kalian penjenengan kula ngantos nyidra pusaka menika lho Kang Mas. Leres menika pusakanipun. Ya. Iki Kyai Broket Setan Kober. Nalika semono aku kaprah tundang mungsuh Kang Mas Dirgonegoro. Nanging Kang Mas, ketingalipun Kang Mas Dirgonegoro menika bujung kalian kula. Injih. Saiki kowe bali yo. Oh ngoten. Kok dadakan lasem. Oh injih. Oke, Kang Mas Dirgonegoro. Pun ngatos-atos Kang Mas. Sri Gading lagi wae temoko ning papan Cirebon. Jaluk ngayom yen to ning papan kono mbok tundung mbok peninggal. Nggih. Ning jebul kabeh kuwi mau nglicik saka temindakmu. Kang Mas Dirgonegoro. Sing jenenge duwe gegayuhan. Mbok piye carane kudu dijangkah. Mbok kuwi salah, mbok kuwi bener waton kabeh mau sok kelakon gegayuhane. Ya. Yen pancen wis mbok antep mbok tekati kanthi srana sing kaya ngono. Dadi apa wae pun kakang. Kang Lila legowo kanggo rabuke negara ning kasultanan Demak kita. Nalika semanten kula kawon kalih sampeyan. Mergo sampeyan di Broket Setan Kober. Ning saiki kula umpamaken macan ning macan apa. Ya, sampeyan wis ora kecondoan Broket Setan Kober. Yowe to. Senajan kabeh ora ketumbuhan Broket Setan Kober. Nanging aku jangkah sedya ngrungkepi bumi ing Bintara Demak. Oh, ngono. Yen ngono aja nyalahke kula nek tegel karo sampeyan. Bos, wis. Yang ini kita semua bukis. Jadi, apa selangkah sini? Sopo sumber jaya gimana? Loh. Mergokan Mas Dirgonegoro, orang yang mau giling lagi. Dewanya bubuk. Ini bela ini cuma bintoro. Ning nek manut kula mesti uripe kepenak. Lah karepmu. Sapa wae? Raketanku sedulur. Nek gelem manunggal dadi siji karo Surawiyata. Uripe bakal langgeng. Ning nek belani Trenggono ora kuwi. Sliramu ki yo aneh. Apa ora kelingan? Rikala jumenengan agung ing Demak Bintara. Kowe lak wis tau ngendika, kowe wis trima, kowe wis pasrah. Lah kok malah saya tunggang turutan pendangamu kudu kelakon malah kowe wani merdaya. Karo dulur tuwa ku piye kan? Mergane saka guru Demak Bintara kalicik. Iku mboten jujur. Nek panten jujur, kudune ora Trenggono sing iso dadi ratu. Terus sapa? Kula. Ini Damar mancung tinubet lakon iki cukup wae semene wae. Dalaran rikala semana
aku nate matur ngersani Bapak Sunan Giri. Aku kepengin jaga keselamatan ing Demak Bintoro. Aku durung tuwa lho. Monggo. Menawi sampean kepengin jadi kawutuhan keluarga Demak Bintoro. Ning wonten mriki wonten kalih pilihan. Nggih. Nyawiji karo Suryawiyata. Apa Demak Bintoro? Aku Demak Bintoro. Ya kudu mati. Manut karo Surawiyata bakal langgeng uripmu bukti uripmu Prajurit, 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 praj